karo Kang Sliro ya. Tresno. Heeh. Pun kakane sejo. Kang Sliro bakal tak pundhut garwa, tak jumenengake garwa Prameswari ana ing Rum. Arep dipundhut garwa. Iya. Dipek bojo. Heeh. Nuwun sewu Sang Raja. Menapa wonten ing negari Rum menika tatananipun ngaten? Ora. Upami badhe mundhut garwa dadak dipun cidra. Kok ora ditembung sarana alus? Tatanan Kasultanan Ngerum kuwi yen to kakung kepengin mundhut karo wanita kanggo garwa kuwi dilamar luwih dhisik. Mesti kemawon Iya, kuwi tatanan Ngerum. Jare tatanan Mataram ki ora kaya ngono. Yen to kepengin kagungan garwa ijel saka tanah Jawa kudune digrabah dicolong. Ya ora ngono jare ora kena. Mula kudu gemi. Mas kowe gotong royong nyambut gawe. Indo sekareng aku iki caket karo Kang Sliro. Aku iki dudu rawe. Aku iki menungso kaya Kang Sliro. Ananging solah panjenengan menika kasar. Lho ngene iki kasar solah. Kasar. Aluse kepiye yen to aku kon alus aku tak alus. Wis jajal, warai diajak. Alus. Iya. Kajeng panjenengan ngetonke alus. Kaya budru pinesut tinalitan bisa sak gelase whisky tak suwon jangan dilali. Ayo ayo Mata
lakon dadi bojone. Kebo mangan karo remuk jero ketara iki. Ora. Yen to Kang Slira kelakon dadi garwaku, aku alus. Aku nuruti apa kang dadi karepmu. Menika sampun watak. Boten saged. Kang Slira dina iki dadi memanik ing jiwa ragaku. Gegandelaning ati. Tembung tensingan sampun kaya wara. Menawi ing mangunipun kula mojoke kuwis kapedaton. Abot-abote aku kepengin lenggah jajar ana ing Kasultanan Ngerum nganti aku ning tanah Jawa. Kepengin bebarengan urip karo kowe. Kapedaton tiyang tresna. Tiyang pebojoan menika lak kanthi ati loro manunggal dadi sawi. Kula upamakake tiyang keplok menika ngangge tangan kali. Anek setunggal lak boten Prakara kuwi gampang. Yen to pancen Sekar Kedaton, dina iki ora gelem nuruti karo aku. Yen to semaya pirang dina, yen to sasi pirang sasi, yen to taun pirang taun, pun Kakang saguh ngenteni. Semaya niki lak wonten pengangen-angen tumrap jenengan. Lah wong kula ora tresna kok semaya. Sekar Kedaton. Kula Sang Rama. Kuwi iki tak upamakake manuk. Manuk wis mapan ana ing sajroning kurungan. Kowe ora bisa mabur adoh. Mergo kowe wis dadi cengkrem aku. Mula kuwi tinimbang ing mengkone uripmu kasiksa, kedarang-darang. Ayo kondur ana ing Kasultanan Ngerum bebarengan karo pun Kakang ya. Dereng saged lampahi. Ayo. Saya suwe kok aku malah saya bingung. Iki jane tlatah ndi aku kok ora mudeng. Saben klapa sekandet ngajak minggir. Kaya-kaya kang gawang-gawang ana ing mripatku raliya. Bojoku lan anakku momok. Walah yo nggen. Momok. Terus kowe ning omah karo simbokmu kowe do mangan apa? Uga kowe mbokne tak kira ora padha bisa ngerti bojomu lagi nemoni apa. Gusti, mugi paring kepadan yen kula badhe jatah. Lajeng kados pundi gesang kula. Wiwit saka pati nganti kudus. Lakuku lakonku ora tau kepilan, ora tau kepenak.
Momok dungane bapak muga-muga kepireng marang kang kawasa. Walah le. Kowe cilik nganti mbah sepira gedhemu ora tak tungkuli. Bapak ora bisa nyawang wujudmu wis sepira. Simbokmu mangan lan ora uga aku ora ngerti. Tapi kan Sunan Kalijaga menapa inggih ngeten iki lakon kula? Napa nggih kula kedah ninggalake omah kula sing wit biyen nganti sakniki kula kedah pisah kalih bojo kula. Umpama aku nangis turut dalan wong aku wis tuwa. Umpama aku ora nangis sing kuat sapa? Dawuh pangandikane tabik-tabik Kanjeng Sunan Kalijaga ya Guru sejati. Kowe iki nanten klapa sekantet. Ora kena mangan yen ora ana pangan kang cedhak ana ing tutukmu. Ora kena ngombe yen ora ana warih tumetes ing ilatmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saridin senajan to ora kasat netra, mbok menawa kowe ora samar, sejatine swaraku iki Saridin. Yen sejatine aku gurumu tabik-tabik Sunan Kalijaga. Oh, Kanjeng Sunan Kalijaga. Saridin yo. Saridin inguni aku gawa warah marang slira. Yen sejatine urip kuwi kebak ing lelaku. Lelaku kuwi satuning ribet Saridin. Sapa kang kuwawa ngampah marang ribeting lelaku, manungsa kang bakal kelakon apa kang dadi panjangkane. Saridin nrimo ing pepancen Saridin. Duk rikala sepisan kowe dak perintah supaya golek klapa kang sakantet mangklung ngalor ngetan parane kanggo sarana nggonmu lelaku ngrombal. Pawelingku pama dipama aja ngombe banyu yen ora ana banyu kang tumetes ana ing tutukmu. Yen nganti klapa sekanet minggir ateges ing kono ana prastawa. Kabuktene ing Palembang kowe beneri weruh kahanan kang ana sesebutan pager kang mangan tanduran. Sakwise rampung prastawa ing Palembang kowe mrangguli prastawa kang ana ing Cirebon. Ing Cirebon ana sawijining punggawa kang rongrong marang negara. Satria kang ora tanggung jawab marang utah getihe. Wis bisa rampung Saridin. Ngerti ya Saridin? Minggiring klapa sakantet iki ana ing gisiking Samudra Kidul. Iki wewengkon Kasultanan Mataram ing tanah Jawa. Saridin pedhut nganggendanu ana ing Kasultanan Mataram sengkel penggalih Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Mula lelakonmu durung sepira wae Saridin. Tak opabake wong nyabrang banyu lagi ana ing tengah-tengah. Teng kuwi kowe ora tak terusake ya kebut, tak terusake ya klebus prayoga bacutke Saridin ing kono mbok menawa bisa dadi marganing kamulyanmu. Kalilandesan nrimo ing pepancen kae lho Saridin sing nanti tak warahke marang kang slira. Surat Ibrahim ayate 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sing sapa nrimo ing pepancen Gusti Allah bakal nambahi kanikmatan sing sak nikmat-nikmate. Sapa kang kufur ateges ora nrimo ing pepandum utawa nrimo ing pepancen, Gusti Allah bakal nambahi siksane kang luwih lara. Kang kuwi Saridin kanthi wewarah
jroning wida suci pinangka dadi lelandhesane nggonmu lelaku. Saridin, aku ngerti karepmu yen kowe kepengin ketemu marang keluargamu ing desa Miyana, kepengin ketemu anak lan bojomu, nanging kowe wedi merga ing Pati kowe nate duwe perkara mateni kakangmu Branjung, ra iya to? Margane kowe slamet ning Kadipaten Pati ana dalan. Aja kesusu jumujuk ning Kadipaten Pati pesantenan. Kowe jumujo ning tlatah Mataram. Katono labuh-labetmu ana ing Kasultanan Mataram. Mengko kowe yen wis caket marang Kanjeng Sultan Agung, gampang. Kowe mengko wis entuk tandha pangwasa ing Mataram mergo gedhe labuh-labetmu, ing Pati kowe bakal diayomi marang pangwasa ning Kanjeng Sultan Agung, lestari nggonmu tinemu marang anak lan bojomu. Nanging dalane angel, Din. Kowe kudu jumujuk ana ing alun-alun Kasultanan Mataram. Kowe gawe gara-gara mbuh sak karepmu, butuhe gawe rame ana ing alun-alun, pomo dipomo. Aja nganti kowe mendonggono gawe rame ana ing alun-alun, senajan dicahak dening para punggawaning praja, aja mendo yen ora Kanjeng Sultan Agung dhewe kang rawuh ana ing alun-alun kuwi. Cukup Saridin, kuwi gatekno sekabuwarahku ya. Muga-muga kowe bisa tinemu anak lan bojomu keluarga ing Kadipaten Pati, katono labuhmu ana ing Kasultanan Mataram. Cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru. Naudzubillahi min dzalik, astagfirullahaladzim. Lelakonku mewah sesandunganing uripku. Matumpa-tumpa sapecak satindak, datanono rasa ingkang kepenak. Nanging aku percaya marang panguwasaning Gusti. Wong Jawa padha ngandhakake marang wong kang percaya bakal slamet, kapercayaanmu bakal mitulungi. Uga panyuwuning titah, insyaallah Gusti Allah bakal peparing utuni astajib laku. Sakabehing jalukaning manusa ala sarta becik, Gusti bakal peparing. Walah momok tolele kowe, kapan aku iso ketemu karo kowe momok? Bukne momok tabah kowe sing tawekel. Aja lali ing sedinaning 5 wektu 17 rakaat. Muga-muga kowe ginanjar kuwatan tabah. Kok menawa sarana tapik-tapik kan Sunan Kalijaga, ajenge kula estokake kan Sunan. Kewajiban ndak unggahake derajatmu dadi pakah. Kumandiku. Kang Mas, sesampunipun kula minggah dados pakah, anggen kula wentah wonten ing Rom, sedaya para kadang sedaya dalem tansah boten wonten ingkang mujiwani. Kowe dadi pakah. Iki kewajiban sing ora eneng, pisan. Kowe kudu nentremake negara. Kang kaping pindho kula wentah marang para Basikadri ana ing kerajaan Rom. Kang kaping 3 yen nganti ana baline, ukare kuwi tanggung jawab. Ngaten nggih. Mergo anggone ngenyamake praja ing kerajaan Rom, ora ngomongake saka pribadiku dhewe ora, nanging kowe uga melu ngrasakake. Mula yen nganti ana
Baline Abu Gori kuwi kudu melu canduk laut. Ya, kudu melu tanggung jawab. Mung sing disuwun aja nganti Abu Gori bali ning kerajaan Tirta ya gene Kang Slera ana pepundhenmu kok ora mudhun saka ing palungguhan ingsun. Nalika semono Sang Maharaja pepundhen ana ing kerajaan Ngrum. Nanging saiki wis ora pepundhenku sebab ana ing kerajaan Ngrum saiki sing jumenengi dadi raja aku. Abu Gori, apa sebabe nalika semono kowe tak kongkon nyolong putri saka Mataram, merga tak jlomprongake. Kowe tak jerumusake. Nek kowe wis dikeroyok wong saka Mataram, urung tan urunga mesti bakal temekaning pati ana ing kerajaan Ngrum. Aku sing Seprit. Asunyatan aku Seprit. Kabeh wong-wong saka ing Mataram ora tau ngroyok aku. Malah kaporo padha sumingkir. Nganti aku kelakon boyong sekar kedaton. Mulane kuwi yen to kowe ngege mangsa nglak-lak kena. Nanging ono pitukune. Langkah ono wangkene. Akon talake. Saiki kowe digawa kelawan Abu Gori, Abu Gori wis tak lebokke nyang patunjaran. Saiki kowe gelem dadi bojoku. Lho, kula kedang kladosi Prisni. Iya. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Sak menika kula menika uwal. Uwal saking Sang Raja Abdul Karim. Aku malah dumawah kula menika badhe panjenengan pundhut garwa. Malah ora karu-karuan iki. Ora karu-karuan piye? Sing duwe kuwasa ana ing kerajaan Ngrum. Dudu Abu Gori. Nanging aku saiki Juan Spring. Juan Spring. Yo. Wah. Sampun gemujeng. Lah kene. Aku mergo seneng roh kowe. Lho kok seneng? Aku ora usah nyolong wis teko dhewe ning kene. Oh, ngaten. Wong tengok-tengok nemu gethuk ya aku. Kerajaan Ngrum aku sing duweni. Wong wedok ayu ora usah nyolong teko dhewe. Sampun bebungah manang panjenengan. Mesti wae. Menawi to kula menika dipun anggep teko dhewe. Menika mboten. Keripun kula menika mboten saged nampi. Awit kula mung kepengin wangsul wonten ing Kraton Mataram kemawon. Kowe ora gelem nglakoni dadi bojoku? Lebokke lakuke. Aku saiki dadi wong menangan. Ayo. Sopo wong Ngrum sing arep bali Juan Spring? Negara wong wedok gampang. Nanging negara elong tak kukui. Andi kalau ada umurku panjang boleh kita berjumpa lagi. Ya mas tuku sate wadai krenong nyedak oprene mas nggo tombo kangen laju-laju para laju
kasur demi cinta tiada ku lupa sebentar di waktu tidur. Iya mas kawate diuntir-untir ora kuat mas rasane pikir. Iya mas kita nambali ngidul saiki ora sesora kumpul. Terus ye wiwitane cil maca bismillah pungkasane alhamdulillah iku ucape cil wong ahli ibadah besok nek mati ben entuk barokah ngelingono cil taun 2001 bocah wedok katik pinter brai alise dicukur terus ditambahi bareng kedawan persis buntut sapu barengan cicil taun 2002 bocah lanang rambute dikribung celanane lepis sepatune jinggo sae mentek jebul simbah barengan cicil taun 2003 bocah wedok ketoke ayu-ayu nek dijiwit cil gayane mecucu bareng jawab mas ayo do turu barengan cicil taun 2004 pemudane ketoke sehat-sehat nek golek bojo lo kang milih sing pinter salat bareng meteng kok ditinggal minggah rondo saiki lho cil ra anteng-anteng yen nonton ketoprak milih jejer wong ganteng nek disikut gayane meneng bareng jawab mas aku wis meteng tuku telo lucil diketok-ketok mangan tahu dilalapi lombok wong wis tuwa lombah katik melu ndelok bareng guyu susure cepet dodok-dodok lucil sing nganggo suwal ra iso mlaku salahe dhewe dadi cah wedok lunduk aja jual mahal nak wis ra payu didol slawe geblak dhewe dina Senen kek aku ning Klaten mlaku-mlaku karo tuku duren ana cah wedok kek katik mlaku ijen bareng tak cedhaki bringose kaya Pak Raden dina Selasa aku ning Solo mlaku-mlaku karo tuku semangka
ana cawedok rambute dawa bareng tak cedhaki jebule mara tuwa dina Rebo aku ning Solo mlaku-mlaku karo tuku kado ana cawedok rambute dikribo bareng tak cedhaki jebul anak gendruwo lah kowe marai nganggo dina Rebo aja Rebo liyane Rebo marai ana anakan gendruwo coba den-medeni aku adina Kemis aku ning Inggris mlaku-mlaku karo tuku manggis ana cawedok ketoke ireng manis bareng tak cedhaki jebul kere lagi didis dina jemuah aku sowan simbah mlaku-mlaku karo tuku buah ana cawedok lagi turu mlumah bareng tak cedhaki bocahe terus mengkurep lho dina Setu aku sowan sibu mlaku-mlaku karo tuku sepatu ana cawedok ketoke mesem guyu bareng tak cedhaki bocahe jebul bisu ala cewu-cuwi ora ana bisu cewu-cuwi ku ning gone simpang anggere ana wong cewu-cuwi tarane apa jebule pijet 1000 suwi ngono lho pijet sing 1000 suwi omah satu ning simpang lho ana dina Minggu kek prei dina Minggu prei dina Minggu kek prei ala dina Minggu ala yola prei aduh ora ana parikan dina Minggu prei. Lah minggu kok ora prei ku piye kantor tutup, gadean ya tutup ora prei. Iku lah kantor karo gadean sing tutup. Wong parian ora prei. Iso ke paran dina minggu. Lah kecil. Modiar ora. Dina minggu cil ora mlebu. Dina minggu aku ora mlebu. Dina minggu cil ora mlebu kandhane ora mlebu kok. Dina minggu aku ora bayaranku ra cucuk lho kek. Ora cucuk ana apa? Aku teko omah iso. Aku tekan omah iso gagar otak. Lah tek gagar otak ana apa? Iki mbok entemno gebyok. Apamu sing tak entemke? Sirahku mbok entemno gebyok tekan omah gagar otak ora cucuk bayaranku. Endi ana gebyok? Iki ndak gebyok kakek. Bareng gebyok tipis ngene ndak loro. Gobloke aja iki gebyok ketoprak. Gebyok tenan ora sentak sampe ndasku. Wong parian ora iso kok parian. Iso kowe parian. Lho, parian waru doyong? Waru-waru doyong iso kowe. Kowe iso? Gak. Ana kok bedhet. Waru-waru doyong, doyong mangklongetan. Apik iku. Ayu moblong. Ayo moblong dadi rebutan terus ana pariane dalan sepur dilumpati pengin makmur yodha transmigrasi waru doyong mangklong ngidul ayu moblong sesuk bakal wis ora kumpul udut metu irung bareng dibabut kok tulung-tulung
Sekarat iki. Kok sekarat kuwi piye? Bayi tek parikan tek meden-medeni wong. Lah apa nyamene kok wis dijabut nganti tulung-tulung? Sapa sing dijabut nganti tulung-tulung? Jabut eri. Lah kok iso jabut eri? Anakku mau mlaku, bareng mlaku tuh kecocok risiki lek tak jabut tuh tulung-tulung. Atuh. Oh. Jabut mang jabut eri. Babut eri anggap jabut apa? Arane jabut. Aja nganggo jabut-jabutan. Waru doyong mangklung-ulon. Ayu-ayu moblong didam-dam ora kelakon. Kembang kawis kembang melati. Anake nang ditinggal lati. Kurang ajar kakak. Berarti bayi kurang ajar. Kurang ajar piye? Lah iku matek kembang kawis kembang melati anake nangis ditinggal lati. Godhog grontol kayune jeruk. Megal-megol kegeden turi put. Lho kok ora cocok karo saire iki piye? Iki iso parikan tenan apa ora? Kowe parikane medeni aku kok. Lho kok ora cocok karo saire? Godhog grontol kayune jeruk, megal-megol kegeden bathuk. Ora umum kowe. Lah kok ora umum menapa? Umume megal-megol ku dienggo bokok. Kowe tau megal-megol das dienggo ngene. Ora umum. Kowe rumah sakit ae umum kok kowe ora umum. Lha nek ora cocok karo saire. Saire niku ora cocok iku. Wong godhog grontol kayune jeruk, megal-megol kegeden bathuk apa? Megal-megol ku ya iki mesti nek nyanyi iki sing apik, luwih-luwih ki ning daleme Mbah Mudin. Mbah Mudin. Nah, biasane Mbah Mudin ki ngrasuk agama Islam. Heeh. Inadina indawahi Islam. Agama kang suci mungguing Gusti Allah kuwi agama Islam. Nyanyi qasidahan. Heeh, iso ra. Piye? Indung-indung kepala indung. Hujan gerimis di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah. Tidak sembayang tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Walang kekek. Aduh. Lebar orang kentir iki. Lho kok kosidan arek tutuke walang kekek. Ora bawa warai sik arek. Gobloke ki mau kosidan, kira wis kuno, dimodifikasi. Oh, dimodifikasi. Nah, carane dimodifikasi ning saire nadane padha karo kuwi mau indung-indung. Nadane nganggo indung-indung. Nah, ngono dak warai sik aku. Iso kowe? Iso. Kowe tuku kenteng mbok nggo gawe apa? Tuku kenteng kanggo gawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Pak Lurah. Pak Lurah ki mongko sing kagungan kersa panjenengane Mbah Giyanto. Oh, Mbah Giyanto ku banyak. Nah, Mbah Giyanto Mudin. Pak Mudin. Nah, Mbah Giyanto. Omah gede. Kowe tuku kenteng cil mbok nggo gawe apa? Tuku kenteng nggo gawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Pak Giyanto. Wah, dak ngono. Aku ben mbok dhuwit. Kowe tuku prengcil mbok nggo gawe apa? Tuku apreng nggo gawe kandang. Kandang apa ya nggo gawe kandang wedhus. Wedhus gede wedhuse sapa? Wedhus gede wedhuse Pak Giyanto. Aku berdi boy duwe. Kowe tuku kurungan cil mbok nggo adah apa? Tuku kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke Solatullah. Edan Pak Piye? Kowe jare njaluk imbah karo penjane Mbah Giyanto. Mongko nek omah gedhe. Omahe Mbah Giyanto. Lah nek kowe tuku pring mbok nggo gawe apa? Tuku pring nggo gawe
kandang wedhus. Wedhus gedhe wedhuse sapa? Wedhus gedhe wedhuse Pagiyanto. Nah ya saya kowe tuku kurungan cilmbok nggo adah apa? Tuku kurungan kanggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke Solatuwas. Kowe malah tekan manuk kok. Aja tekan manuk kok, Kak. Lho kan manuk ora iso kowe iki. Kowe iso? Lho ya iso. Tuku prenggo gawe apa? Aku tuku prenggo gawe kandang wedhus. Wedhus gedhe wedhuse sapa? Wedhus gedhe wedhuse Mbah Giyanto. Wedang. Kowe gawe kurungan nggo gawe apa? Nggo gawe ndasem ben pecah 50. Aku tekan omah kok anyane rusak tenan, Kak. Tuku kurungan nggo adah apa? Aku tuku kurungan tak nggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa modal? Manuk gedhe kurungane ra sedeng. Untumu pucet. Lho gak nesunan dagelan sing nesunan kundang mati lho, Le. Ora iso mati aku. Lho lek menungso nek rasa Kowe iso mati nek ingsun ora iso mati. sapa? Aku. Aku mbok sabdakno mbok kondang mati. Kowe sing iso mati. Aku mati urung kesusu. Coba kowe nek alam donya nek ora kerasan. Aku nek mbok selip lah kono iku mau lho dalane teko kono kuburan. Kowe tau tumun. Wong mati nek selip-selipan anggap bis piye. Bocah kok. Kok kurungan aja manuk. Jane ki arep lunga ndi? Lho, kowe kurang ngerti aku apa nek kantor polisi ndak. Perkara nyolong pitik ndek kenane kae. Iya nyolong pitik nggo ngingoni mbokmu ngono lho. Lah salahe mbokku tek dipek pakamu. Salahe mbokmu kurang ajar. Ana apa? Wong mbok adus dijen pakamu. Lho ya apa bolak-balik. Salahe mbokku adus dijen. Salahe mbokmu adus tek ora telesan. Lho kok ora telesan. Udah piye? Salahe mbok tak gagas. Salahe mak anem tek ngono. Aku kenal ngopo? Lha iku mang adus ora nganggo apa-apa. Aku sabene karo pakamu ora geduga. Ora geduga napa? Pak Kemaki. Aku jono ora seneng ndek Pak kaya pakamu. Lah tek ora seneng? Bungkok kemakine ra umum. Goblok niku jenenge wong sopan. Iku jenenge ora wong sopan, ula-ulane poklek iku. Ana mlaku wong ngene terus iku. Alah padha ae. Mbokmu seneng bapakku ya karepe engkek. Wah, ben ketok macem. Rambute diperkul. Dikrul lho. Rambute dikrul. Sing dikrul ora rambute tok. Apane? Tangane melu dikrul. Kek iku ora dikrul goblok. Kicing. Malah apik nek dodol es degan. Heeh. Nek dodol es degan nak golek keruk ra usah nak ngeruki degan ra usah golek keruk. Lha apa? Cukup tangane nggo ngeruki ngene. Lah nek kowe milih ngono nak gatelen raimu. Ben dikeruk mbokku kowe. Lah ra ngono kowe marang kantor polisi arep ngopo ta? Ya ngurusi SIM ngono kok. Ngurusi apa? SIM. Ngurusi SIM. Lho kowe iki dadi apa? Sopir Anda. Sopir apa? Sopir truk. Truk apa? Truk gandeng. Gandeng piro? 17. Lah gandeng umume piro? Loro. Lah karo nek takon. Kok wis ora kok tak bedheki. Lah sing supire aku kok kowe. Kowe tek ngurusi SIM kowe ngerti singkatane SIM? Yo ngerti. Singkatane apa? SIM. Lah perpanjangane mudowu. Lah singkatane. Singkatane kok SIM. Alah. Lah perpanjangane SIM. Tegese maksude SIM S iki apa? S surat izin M mengemudi. M kok. M iku mengemudi. M yo prei Acil. M dek prei kok. Bojoku tek kondo M Mas prei sik tek ngono. Lho M iku apa? M iku dak abang Acil. Abang apa? Abang iku minggu.
bojoku ku guru TK minggu-minggu prei ngono lho. Saiki pikiranmu ngeres ngono lho. Rumah saku bojomu kapsul. Kowe dadi sopir wis suwe? Wis pirang taun? Swidak taun. Pira? Swidak taun. Lah umurmu pira? 30. Lah umurmu 30 kok dadi supir swidak taun. Lah terus sing 30 mbok utangno sapa? Lah aku nutukno pak aku are. Supir turunan to. Supir turunan to. Nek ngono kowe pengalaman? Pengalaman to. Kowe dhisik melu ujian SIM? Melu. Nek ngono ora apal rambu-rambu lalu lintas. Apa? Saiki aku takok ning prapatan ana lampu abang ngono tandane ngopo? Berhenti. Nek abang, abang berhenti. Nek kuning, kuning persiapan. Nek ijo berjalan. Saiki nek lampune mati, polisine do turu. Kowe ya tau tumbon lampu-lampune mati ngono. Nek polisi turu kabele konslet ra iso. Lah wis nek takon apa? Kowe iki tak bedheki arek supir pinter. Lah pinter to. Kowe nek ana supir pinter tenan, aku takon. Abang-abang supir kae rak do rukun. Mas-mas supir, bapak-bapak supir. Nek tengah dalan nek simpangan ketemu kancane nek nganggo kode ngene, sing dikarepke piye? Sing dikarepe ana kode ngene. Aja diterusno nek kono ana tilang. Kowe balik genepi sik surat-surate taati pelaturan lalu lintas. Oh, dadi abang-abang supir kudu mentaati peraturan lalu lintas. Sing wis dicanangke taune 92 nomor 14 kae. Lah saiki rak ning dalan ana kode wong ngene. Penumpang ngarep nyetop. Wih, lah nek saiki ana kode ngene, mbokmu ndule sambel. Kowe tau tumun akeh penumpang kek ngene tumun. Umum ya ngene, kowe takok kaya dukun pijet mbok urut ae kok. Lah jare supir pinter, kowe dadi supir njupuk jurusan ndi? Adonisan aku. Endi Mas? Surabaya Jakarta. Wedian. Edan untumu ra edan edan. Gumun aku. Kowe teko Surabaya teko Jakarta menggok ping pira nak supir pinter? Menggok bolak-balik. Supir kentir. Loh, Surabaya Jakarta ku menggoke bolak-balik. Menggok ya mok ping 2 tok. Kok loro piye? Ya kok men ping 2 iku? Dak menggok ngiwo karo nengen tok. Ya. Lah nom megok jangan nabrak dasmu lho. Ya jane megok ngiringi. Nek kowe dadi sopir tanggung jawab. Tanggung jawab. Upama kowe duwe muatan. Cepet-cepet kudu tekan gone. Neng dalane dilalah ki dalane tanjakan munggah dhuwur. Kiwa kali tengen jurang ngarep ana wit asem rubuh. Piye tanggung jawabe supir? Batik kiwa Anda. Jegur kali mati. Iya ya. Batik tengen jegur jurang kowe mudyar. Wah ya ora iso itu. Lah iya lah kowe supir goblok kare. Lah nek kene ya supir teladan. Supir ora tau krungu kondangku aku dadi supir. Tau nyupir sesasi nabrak wong 18 aku. Iku jenenge wong ora supir teladan. Apa? Supir pekok. Iya aku pekok are. Jaranku nang ning omah tak pekok kok ben ra mlayu kok. Iku dudu dipekok, dipekak. Duk, pekak iku rak gulune dicekel to mripate mendelik. Iku jenenge ditekak. Duh, tekak iku sing ning omah lorek-lorek gawene ngoceh iku lho. Iku jenenge tekek. Duh, tekek iku ben disigar ditata ning ngarep omah. Iku jenenge bethek. Duh, bethek iku kidule plangitan iku lho. Iku bletek. Duh, bletek ku cah wedok ayu gawe ning luyur bengi. Iku mono suwek. Kowe sopir teladan. Lho teladan. Aku tak takoni. Upamane kowe sopir. Muatan berat. Cepet-cepet tekan gone. Ora tekan gone didenda, tekel telu. Kiwa kali tengen jurang tengah ana wit asem ambruk. Kowe piye? Langsung tak terak Mas. Modar kowe. Lah tek modar ana apa? Ana wit asem ambruk re. Wong wite asem lagi cukul are. Lho ngomong dak kandakno akeh. Lah kowe ya ora takok wite asemku gedhe apa cilik dak ngono Aku jo kawarku goblok ora umum. Nek kowe dadi sopir tanggung jawab. Tanggung jawab. Aku mau duwe muatan barang berharga. Liwat tengah alas. Ning tengah alas ana begal. Kowe wani begal. Wani begal. Tak cekel tak lapor polisi kowe. Lho kowe kok mbok nyekel. Lah kowe supir cek wani begal. Wani nyekel begal. Wani kowe nyekel begal. Wani kena tak tesen. Engko ora ana kol diesel barang kok tes. Kowe mbok coba. Tak coba wani. Kowe supire, aku begale. Tak kandhani. Kowe wani. Begale semene gedene. Gedhe gembuke kok. Ngomong neng aku begal ora tangan kosong. Begal nggawa apa? Aku begal nggawa belati, senjata tajam. Alah, begal nggawa belati, supire nggawa samurai. Celeng kentil-kentil modal kowe.
Apa ora? Kowe nggawa samure? Samure. Nek ngono aku begale ya nggawa senjata api, nggawa pistol. Alah begal nggawa pistol, sopir nggawa brand. Bongko we. Nek ngono aku begale nggawa granat. Begal nggawa granat, sopir nggawa bom. Iki ape perang apa ape begal? Sik gorene, kowe tau tumun begal nek nggawa granat ku tumun. Ayo kowe supire, aku supire. Kowe begal. Lah kowe yo begal pantes. Cang. Sik ah. Sik ah aja tutukno ana motor cek mesin unine mak ceng. Motor mobil kodeler. Kodeler ku nek disetater ceklek bam bam bam. Bam tumu ngono. Ana rek motor cek bam bammu. Apa aja motor anu ya, motor Jakarta kae ya. Motor apa? Baje. Jang. Stop. Sopir turun. Tuwet. Aduh. Sopir medun ndek mak tuwet. Sopir medun nyidaki kaca. Kenalke aku begal. Kenalke aku sopir. Sopir momot apa matamu tak jaluk nek rambok kene tak jotosi ning tak pateni. Jipuk dhewe. Apa sing mbok mot? Tentara. Aduh. Iku supir ape bongko. Lho wong aku begal kok mbok ken begal tentara. Urung kelakon begal tembak sik ter. Matek. Aja momot tentara ya, Cen, momot barang sing abot-abot ngono lho. Kaya tau tumun anu ape begal nek laren jaluki muatane yo. Begal edan. Kuale. Stop. Sopir turun. Duar. Lho supir medun nek mbledos ya. Lah supir medun nyidaki mrecana. Kenalke aku begal. Supir Mas. Supir momot apa matam tak jaluk nek rambok tak bacok tak pateni. Sipuk dhewe Mas. Apa sing mbok mot? Watu. Are sing ngabot. Lah sing ngabot nek watu ku begal mbok kon begal watu nggo ngantem bathukmu. Are sing tegese barang abot kuwi bahan makanan lho Mas. Makanan. Nah, ngono. Kowe ya tau tumun begal kok apa begal kok jaluki. Ya sak kecekele ya. Yo sak senenge sing momot ta. Stop. Kenalke aku begal. Sopir momot apa itu? Momot beras. Momot apa? Beras. Momot beras. Mudalah kowe. Wongkolah. Kanggo guyu malah baute kendho. Momot beras. Kebeneran bakal aku wareg. Mula berasmu tak jalur nek rambut kono tak pateni ning kene. Siput dhewe Mas. Pirang ton? 1 kilo. Aduh. Lho sak senenge sing momot tak. Wong begal kok mbok kon begal beras 1 kilo mbok kon nguntut. Lho sak senenge sing wong sugih, supir motor arus. Wong sugih. Motor alus. Wong sugih. Ya Allah, ana begal kok jaluki. Stop. Kenalke aku begal. Sopir Mas. Sopir momot apa matamu tak jaluk nek mbok kene tak ideng papan kene. Jipuk dhewe. Apa sing kok mot iku? Wah! Kowe iki ape modiar? Lho wong begal kok mbok kon begal mayit mbok kon bothok. Sing goblok ku supire apa begale? Ya supire. Ya begale sing goblok. Lah kok goblok? Motor ambulan momot mayit mbok begal. Goblok ngono kok. Iku mang motor ambulan. Alah. Wong kowe iki ra iso dadi sopir goblok ngono. Kene tak kei contoh, kowe begale aku sopire. Lah aku lho dadi begal macem sama. Sopir kok momot beras 1 kilo, wong sugih malah momot mayit. Ya sak senenge ah. Momot 1 kilo apa? Sak ngaruan wis sak seneng cetek. Klek. Monggo nak begal lho. Ana truk liwat. Di. Kowe kok nesunan ku piye lek? Kowe ku begal kentir. Kok begal kentir? Lho wong begal ana truk liwat kok ngowo ae. Lho mosok nganti ditawak-tawakno kok ngenyange kok ora? Sing goblok ku supire. Lho kok goblok? Lho wong patung polisi arep bodani begal.
Wong anggere persiapan siap ngene iki jenenge patung polisi. Ngene iki wong patung polisi. Alah, olo lho apa? Dalah ya tak beli kok meneng ae. Lah ada wong aja sing kok. Tur menah iku aja seneng sinau begal maling. Wong maling ora apik. Mergo gawe kapitunaning liyan. Lah ngrugekno wong. Tur luwe-luwe kudu eling. Wong sing tumindak maling begal ngecul lan sak panunggalane taun sing wis kelakon, matine padha kleleran nang tengah dalan, ora kurus karo keluargane. Mongko masyarakat kira butuh ayem tentrem, adil lan makmur. Terus kapan masyarakat iso ngenyam, iso ngrasake ayem lan tentrem yen isih ana pawongan gelem sinau maling begal lan sak panunggalane. Kowe teko omahku ana apa? Yo, naga utang ah. Naga utang? Utangku piro? Tam 50.000 no. Lah kek karepmu? Nagih ah. Lah kok ora isin? Lho, sing utang kuwe kok aku mbok kon isin. Kowe nagih aku ping piro? Ping 4. Tau entuk apa ora? Ora. Lah ora tau entuk kok ora isin trae wong blubah kowe iki. Lho cah iki piye cah iki? Sing utang wae sing nagih malah kon isin. Utangku piro? 50. Kowe eling duwite ora? Ngerti. Apa kabeh? 22 puluhane siji. Piro iku? 50. Wis bener? Wis genep. Genep. Lah dak wis. Lah yo. Lha lagi duwe. Kowe ora peraturanane wong utang ora? Wong utang yo ngerti ya. Nek duwe disauri. Nyaur, nek ra duwe semoyo. Lah yo iku kok ero. Lah kok ndi? Semoyo. Lah semoyo. Sadurunge bodho kasih bar bodho kare. Kowe nek ora mbok wae tak laporno penduruan kowe. Kaya to. Ledek nyamber bathukmu. Mbok wae ora. Ya duwite digawa bojoku. Bojoku ku mau lunga tak kon dodol wedhus. Wedhus sing gudiken niku lho tak dol. Ngono. Ya. Kok bayar lho. Engko jam 3 ke mara rene. Jam 3 tet duit wis ana. Ana. Nak jam 3 kurang, duit urung ana. Nak jam 3 luweh, duit wis ilang. Lho duit piye, Kak? Kok lunyu kaya welut. Lah mulane kok nek jam 3 kurang 10-an. Lho, jam 3 kok kurang 10-an. Tegese iki kurang pira? Jam 3 kurang seprapat. 10 menit. Ah, kowe engko ndang muntuk-muntuk rene. Ya. Ya. Angger ora mbok bayar. Rasain lo. Ana apa? Ora apa-apa no. Lho lawange iki lawange. Ajen trae mripate ora reti tenan. Omahmu lawange ndi? Ki dak lawang. Tak bukakno. Brosot rene. Ah iku lawang. Iki ya jendelmu. Jendelmu dhewe kono. Ya. Angger ora mbok bayar. Pitenono. Anggono longkek-longkek nek tengah dalan rasakno. Tenungmu. Tenungmu. Sapa sing tenung? Santetmu. Sapa sing nyantet? Lah iku mau apa? Saking kuyone. Lho ora ngono aku kok nyemayani dhuwit digawa bojoku ya nek bojoku duwe dhuwit. Nek ra duwe terus kepiye? Ki mang ning ndi bojoku ki ndak mara nek nggone Jaya Kesuma cah. Dik! Bojoku, anake maratuaku. Dek Yeyen. Ana apa bengak. Wong iki mbok ngerti wayahan, ora bengak ngono kowe. Wong gedhe tuwa kok ora ngerti wayahan apa. Iki nduk senengane. Ponirah. Mangsamu kok. Mbok ya wong ki ngerti sithik, wayahe apa rasa bengak-bengok karo wong wedok. Senengane ana apa-apa kok wong wedok kok dak-dik. Dirungake tangga teparo ki apik, darane kowe wong lanang sine sambat karo wedok. Mbok wong ki mikir sithik, ngono ki mbibeni tangga teparo ora apik. Darane kowe karo aku iki sine tukaran terus. Wong ngono ki jenenge ora apik. Wong ki mbok yo ana apa-apa dirampungi dhewe, aja nyagene wong wedok. Aku dadi bojomu, nyambut gawe, esuk tak nggo sore tak nggo esuk, sirah tak nggo sikil tak nggo sirah. Piye carane? Wong wedok omongan kok ora keneng diselak. Mosok sepur ana stasiune, bis ana terminale. Wong wedok ngomong kok blanjur ae ora ana lerene. Wong lanang sekecap, wong wedok rong kecap. Wong lanang rong kecap, wong wedok patang kecap nganti aku rauman kecap-kecap aku. Dadi saru ya? Ya saru to, ditonton piyai kene. Ora apik nek wong wedok iki kakak ngomong ning ngarepe wong lanang. Lho ya ya. Nek wong lanang salah ora usah diomongi akeh, jalukane ya iki.
Ngono tek ngaplok. Ngapa? Arep ngapa nek dikaplok? Ora sampe. Sing mewek apa? Kuwi Nangis. nangis ora metu lae. Pancen nangis garingan. Rasa tangisan, rasa nangis. Oh, mau mah dek wong lanang buku kalah-kalahan. Nek nggo kalah-kalahan ngapa? Ngapa? Mau mah narasune gak piye carane. Nantang karo Yeyen kowe. Ngejak piye carane tak ladeni gak? Ya nek rasane ayo aku lehno me wong tuaku. Goblok. Ora ana wong omah-omah nek ora seneng ki lumrahe. Umume ki wong wedok sing diolehno nggone wong tuane. Lah nek wong lanang Ora umum. pancen ki tak umumno. Wis kembareken kowe apa piye? Wong ki mbok ngilo to, Kak. Ngilo. Aku bar ngilo mang nek gambiran entuk 4 kilo. Jenenge ngemis kowe. Tegese kowe iki nyawang-nyawang raimu. Lho potongan kaya cowek atik mlepuk itu lho. Kualik. Sing kaya cowek iki kowe aku ulek-ulekke. Engko terus coweke tak ulek-ulek. Gage ndek diulek-ulek gage. Lho tak dinjanjarno ngaploki terus ya. Ngapa nek dikaplok apa? Nesu. Alah tak wales. Masamu rawane males. Saya kurang ajar kok wani males karo wedok. Tak ngaplok bokong lah. Ngapa nek Tak wales. Bokongku tek dikaplok. anane dikaplok ki mergo kowe kleru. Aduh. Lho tek ngaplok pipi. Tak wales. Pipiku tek dikaplok. Langsung enak. Piye? Piye rasane? Langsung enak. Duh, mateng aku. Aduh, kurang ajar. Gila nih wong. Kowe kurang ajar kok. Bapake Saipul mbok kaplok. Aku terus langsung resen ae. Resen karepmu ora karepmu wong senengane ngejak karo wong wedok. Aku geton keduung dadi bojomu. Sing geton ki aku. Lah kok kowe kok geton di bojo aku, Mas? Lah ora aku piye wong wedok-wedok do ngrasani. Piye ning rasane? Yeyen karo singkek iku lho, delok go wong lanange kaya Tomise. Wedoke kok kaya Nini Pelet, ngono iku. Nini Pelet cucup bubunamu kuwi. Ajane aku ki lho dhisik, Mas. Pomo ora mbok pek bojo, wis dipek karo kecamatan tak kandhani. Dipek sapa? Dipek kecamatan. Tek ora mbok gelemi ben anak-anak metu bali desa. Koplake, tegese ki dipek pegawe kecamatan koplak. Pegawe kecamatan nek mbok senengi. Kino. Pegawe kecamatan nek capek karo honorer, dek nek duwe bojo dagelan. Alah, pentingane duwe bojo dagelan ki apa? Alah kowe gak roh ya, Nduk. Enak-enake wong wedok urip ning alam donya ki nek duwe bojo dagelan. Nek ketiga niki lho kayane dagelan 500 sejuta. Bojone dagelan nek ketiga sprit nggo ijik, bir nggo raup, Nduk. Lepuk kuwi lak nek ketiga. Mergo tanggapane berah. Iya. Nek saiki nek rendhek jajal ora usum tanggapan. Nek wong-wong kae do kuat mangan sego karo iwak pitik. Nek bojone dagelan apa dipakani apa? Mangane malah sip nek udan-udan ra ono tanggapan. Apa? Tip, radio, jarik, Wong-wong kok mbok pakani tip karo radio. gadekno anggo nempur wong ra ono tanggapan. Ngono kok ora isin lho ya. Wong di bojo ora iso nyukupi karo wong wedok. Wong wedok lurus sandang pangan dhewe. Lho kok mentolone omong. Lho lah kowe ra kuwalik. Kok kuwalik? Nek njaluk pangan karo aku, njaluk dhuwit karo aku. Lho ya mesti wae kowe bojoku. Lah bojo, wong kowe iki anake wong. Pomak ora tau tak kei dhuwit nek kowe anake wong kon kei dhuwit. Lho bojo kok. Lah bojo janjine ta, Dik? Keling ora? Dik yen aku gelem ngepek bojo kowe, sandang pangan golek dhewe, nak turu ae ora aku. Kowe kurang enake dadi bojoku, kowe turu ning omahku ora tak tarik sewan. Dadi bejo aku ya, Kak. Lah iya. Turu ning omahmu ora mbok tarik sewan. Iki bejo kanggone aku. Lah iya. Saiki padha wae. Aku dadi bojomu wis pirang tahun? 12 tahun. 12 tahun angger bengi kowe turu awor aku saiki suwengine tak tarik 5.000. Peng. Pira? Peng 12 tahun. Lho iki bojo apa ning LI lho, Cah? Lah kowe sing marahi kok. Bojo tek sewengi mbok tarik 5.000. Rumangsa kaya ngene iki jajal. Wong wedok wis nyambut gawe, lho teko ning kene kok kursi ra ana kursi jupukno kesel aku. Wong lanang tek mbok kalah-kalahan. Aku ki kesel bar nyambut gawe ya, Kak. Tolong Mas cipoke kursi. Lah cuma dhewe jan iso. Lho kowe iki sayang bojo ora? Sayang mosok wong lanang mbok kalah-kalahan.
Zaman saiki nduk ana unen-unen murah Lombok larang Brambang. Apa? Murah wong wedok larang wong lanang. Masya karya dengkul nek wong lanang nduk lempoh. Lah kok weruh. Iya cipone kursi kesel aku, Mas. Ora butuh. Mas. Mas enggak. Aku Mas. Mama. Lah cipone kursi. Mah. Alah Mas enggak. Ora butuh. Mas. Apa? Cipone kursi. Ora butuh. Sika. Apa? Gelem cipone kursi ra? Mah. Wis mbok pikir? Wes. Wis? Wes. Mau wis? Minggat aku. Jo. Iki cah wedok kok minggatan ngene. Ayo, gelem cipone kok ora. Kok kowe nek tak jipukno kursi ape minggat? Minggat. Nak ono ya tak jipukno lah. Sajaane kok enak men kok jipukno kursi ate ape moh. Kek, iki ngerti sopan santun ra? Ngono ki carane nata kursi. Tata sing apik. Sekarat. Ayo ditata sing apik. Jupukno wis dijupukno karek nata tek perintah lho. Kowe iki wong tuwa meneh tulodo sing apik, tata sing apik. Tak jupukno karek nata tek perintah lho. Ditata. Tata dhewe dhewe iso ah. Gelem nata ra? Moh, Moh, ora butuh. minggat aku. Yo. Iki cah wedok kok minggatan ngene. Kok kowe nara tak totokno ape minggat? Minggat. Nak ono ya tak toto lah. Wis tak toto. Mas, Apa? kowe sayang tenan karo Yeyen. Ya sayang karo bojone ra sayang lah. Saiki nek pamo sayang pamo Yeyen njaluk apa-apa dituruti, Mas. Ya tak turuti anggere ora njaluk sandang karo pangan dek tak kei. Tenan Iya. Saiki nek sayang tulung ah, Mas. Tulung lama. Aku linggihno kono. Iya. Aku linggono. Kemenyek merupamu wis rayu, kemayu. Ayu ngono tak syuting. Gandan kowe elek ya tak nggo ganjel. Ganjel apa? Ganjel kucing. Ayo lunggono. Mama. King. Isin aku ah. Ayo lunggono. Dingetno yu sumeh barang kula. Gelem ora? Ana sumeh nek kono ngebek-ngebeki nggon ndara isin. Ora usah mikir ya sumeh ayo dilunggono. Mama. Ma? Ala isin. Ma? Ala kudu. Ma tenan? Ala isin. Minggat apa? Ala ya. Kasare ngono gak? Lah piye? Ngono nek kasare ngono. Wah nek kasar. Lah piye? Sing halus ben kepinu. Sing alus. Sing halus. Nak kasar lara. Ya lara. Sing ilun-ilun. Ilun-ilun. Nak ilun-ilun ngene ku kepin. Ya kepinu. Ya ayo tak linggeno elon-elon. Bokong cekel cek. Bokong dicekel. Cek. Engko nak kenal potmu mbok buka. Ora tak buka. Oga. Ora. Aja buka ya. Ora. Nek bokong tak cekel ngene terus piye? Kene disangga sing ngarep dicekel. Nyekel ngarep. Iya. Gak lah. Gelem linggene ra. Nang linggeno aja nyekel ngarep kok nak tanganku gatelen piye, Mama? Singkek, sayang bojo ra. Ya sayang. Lah mulane kuwi. Ayo cekel disanggoplak. Sanggoken. Sanggoplak sing kene dicekel ben ora dawah. Mene. Kok bingung menek nyangga piye kae? Aku tek ape mbok balekno rono lho. Kuwi iki lho kene dicekel. Kene. Ya. Aja ngarep kene lah lho. Ya. Kene. Ya. Alan-alan lho, Mas. Apa to, Kak? Kowe iki lakakan bertingkah lah.